Gusti saestu kula nalangsa awet asring balelo damel seger kalih paduka kelu ombe ing donya Duh Gusti kawula nyuwun apura sinujat kesentosa Gimana kula kaingamu Mituru paduka Sugeng Kinjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Pahing 17 Oktober 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer raos kuciwa. Raos kuciwa. Para adi yuswa, raos kuciwa tamtu nate kelampahan ing tata gesang kita. Sae kuciwa dhateng anggotaning brayat, pasamuan lan rencang makarya. Kadangkala angel kita nambani tatuning kuciwa, nanging menawi kita ngendelaken raos kuciwa, tamtu badhe ngrisak tata gesang kita. Bangsa Israel nate kuciwa lan sedih nalika ing tanah pangawulan, tanahipun panembah brahala tebih saking pedalaman suci, nambeni gesang daksya dipun pepoyok lan kasiksa. Ing kaudenan mekaten jabur ngajak amri kita tansah tetep ngener lan ngajeng-ajeng dhateng Gusti. Ing Jabur sekawan dosa kali ayat 12, duh nyawaku, ya gini kok tumungkul, ya gini kok ngolang-aling ana ing jeruku, ngarep-ngarepo marang Gusti Allah, awit panjenengani dak puji maneh, panjenengani kang dadi pitulunganku lan Allahku. Nyoto sanget ing satengahing kuciwa lan mana ingkang kebak momotan, juru Jabur mereg kita amri tetep ngajeng-ajeng dhateng Gusti. Senadyan kaudenan tetep peteng lan tanpa pengajeng-ajeng, punika wujuding kapitadosan ingkang boten nglukru lan tetep jejeg nderek Gusti. Para adi yuswa, ing satata gesang kita raos kuciwa asring wonten. Pakaryan ingkang boten kados dini rancangan, sesambetan risak, pengajeng-ajeng boten kelampahan utawi pambudidaya ngloho. Jabur ngajak amri kita boten dumawah ing raos kuciwa, suwaliipun tansah ngener ing Gusti ingkang setya lan tansah paring pitulung. Nalika kita kebak momotan lan kuciwa, imuta kalian prasetyanipun Gusti ingkang tansah mitulungi lan nyarengi gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut nalika raos kuciwa nyempyok gesang kawula. Kawula kedah imut ngener dhateng paduka. Bilih paduka menika Allah ingkang maha tresna, paduka tansah nyarengi gesang kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah maringi berkah. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih garwanipun Bapak Wagijan ing GKJ Ngablak ingkang wedal sak mangke sampun rampung anggenipun operasi. Kawula pitados paduka ugi badhe tetep makarya lan paring kegiatan dhateng Ibu Wahyuningsih madhema serek kawula menika inggal nampi wetahing kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Mas Adi putra mantunipun Bapak Sri Haryono ing GKJ Sragen ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit wonten ing RSU Muwardi Solo. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah tetep nresnani paring pitulung lan maringi bagas kesarasan
ingkang wetah dhateng Mas Adi putra mantunipun Bapak Sri Haryono. Ibu Ediati Sarmo wilayah kalih GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan lan ugi wetahing bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari ingkang udasa mangke sampun nampi operasi. Kawula pasrahaken sedherek kawula Ibu Pratiwi ingkang udasa mangke sampun rampung anggenipun nampi operasi. Kawula pitados paduka ugi badhe tansah maringi kegiatan malakepara bagas kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Edi Mursetyo ing Pedurungan Semarang. Kawula ugi masrahaken Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo ingkang udasa mangke nembe nandhang stroke. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe maringi panglipur kegiatan lan ugi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Harto warga GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Mekaten ugi kawula pasrahaken Mbak Cili ingkang ugi sampun kemoterapi. Kawula ugi masrahaken Bapak Joko Suranto. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih. Kawula pasrahaken Bapak Wijongko, Ibu Eni Rus Pramujiani, Ibu Katarina Indah wonten ing GKJ Sedayu, lan kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Magelang Bapak Wilin Jumairi, Bapak Mangku. Kawulipun sedherek kawula ing GKJ Antp, kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Krapyak, sedherek Setianti. Ing GKJ Wedi kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Bugeran. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing GKJ Telepok kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Tropodo Sidoarjo kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linistopo. Ing GKJ Tuban Bapak Yohanes Mudadi. Ing GKJ Trangkil Ibu Nanik Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Apri ing GKJ Canden, Ibu Warsi ing Kemencing, wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing GKJ Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken
Sedaya sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti saestu kula nalangsa awet asring balela kamasek kalih paduka kelu ongga ing donya. Daya Gusti kawula nyuwun apura sinujaken sing dosa. Gimana kula